Mana kulon sering pesen tengah anak kulo tuh sering tak pesen nih nanti kalau sama orang pernah ngaji bapak kalau ditektir kenal ya kenal kalau ndak ya sudah kayak ndak ada bapak ya pak. Nanti kulo anak kulo tuh saya SMP kelas tunggal ini kulo biasa tak ganti pastrasi biamba belanja biamba. Karena kalau tradisi guys sekali jadi neng jadi gus itu biasanya gitu kayak berhak menguasai santri itu repot. Jadi jangan-jangan nanti punya tradisi menguasai itu tidak baik dalam hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kiai yo bingung ora ben dadi bener. Kecuali sing ora kepen bener ora usah bingung nek mati ae ora wong ora mikir ora kena dinut ning. Tapi kita ini memang tahu betul kita sebagai hamba kita ora tahu roh. Apa sing nengko akibate dadi napa apik. Dadi wae ana wong maksiat tapi dadine apik kados Umar, kados wau sing apik ngeloni misanane ora sih. Kita tidak pernah tahu. Ya ana sing sangka taat malah dadi sombong. Ini cara bahasa agamane ujub napa? Ujub. Apa meneh donga ngene malah elek meneh. Iki nak sing biasa sedekah mbek melarat-melarat. Wong melarat tuh kadang nggih kurang ajar. Niate apik tapi kurang ajar. Misalnya kula wong sugih, sering ngekek dhuwit rugen misalnya. Rugen sering tak kayak duit 1 juta, 1,5 juta. Rugen itu saking senengnya kula, tapi dia melarat kan tukangnya mati ku bahaya, nganti dongo ngene bahaya. Ya Allah, kula paringi saged bales jasa teng Gus Bah, sehingga kula suatu saat saged nyanon Gus Bah, kula sekali duit kathah. Artinya kan kudu keadaannya berbalik, aku melarat. Aku melarat Rugen. Wiku kan mau melarat kurang ajar kan. Mau sering dikei donga supaya keadaan berbalik. Ya niate ape aku yakin niate ape. Tapi ku nak mustajab. Bahaya. Mulane kadang wong-wong melarat sing sering dikei dhuwit wong sugih iku kadang tua-tua keadaan berbalik. Mun kadang sing melarat yo kepen bales jasa. Lha iku kadang kaifiahe carane kudu diwalik diputer sih lah iku repot lah mulane sing sugih-sugih kudu ndonga sing ndadekno imunitas dari pecinta-pecinta sing doanya salah ya paham ya mboten tenan iki mboten guyon bahaya niku ya intinya banyak kebaikan yang kita tidak tahu banyak kejelekan yang kita tidak tahu mulane ra usah ndonga ngono gen Gusti kula kepengin bales jasane Gus repot resikonya tinggi paham ora usah ndonga ngono tapi kula lagi sering ndonga ngono Gusti tiang-tiang seneng kula sing jar berdoa salah kula mohon namun kabulkan karena saya tahu itu tidak baik masa depannya apa tidak baik gitu. Kalau sering krungu donga ngoten nek ana melarat di rumah tonton ya Allah kula kepengin bales apa jasa. Kadang yo mandi tenan nek tuane sing bales jasa melarat terus sing buruh iki sugih. Ya akhirnya kasil bales jasa tenan. Tapi tentu keadaan ini kan enggak ingin juga kan sing mantan donaturnya kan enggak ingin kan ada kejadian ini. Mulane kula suwun nggih sing ngaji niki sing melarat-melarat sing biasa disedekah sing sugih. Hentikan doa itu. itu udah baik itu udah baik cara gua udah baik ya niatnya maaflah tapi kan keliru tadi kayak wong sing donga kepengen ibadah tanpa kerja nyatanya dijawab LP kok sampai pangeran dijawab nopo LP hanya satu peristiwa guys sing donga podo keliru nek disembadani podo ahli jannah tapi kan karena ditunggoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sahabat tuh elek era karon elek sahabat keriting elek ndak ireng soko elek niku ndonga Gusti meskipun kula elek dadosaken tiyang sing syukur lah sono cah wedok min ajmali nisail Madinah ayu-ayune cah wedok iku sering ndonga Gusti kok kathah tiyang sing nglamar kula sing nggodha kula dongakno sabar walhasil suatu saat cah wedok iku wayahe rabi saking akeh sing nglamar matur Nabi dintokno cah elek iku iku perkara iku dintokno cahelen karena perintah Rasulullah nurut suatu saat Dennis memaksakan menerima itu jare sing lanang kowe roh dek kok kowe dipasangno aku lah piye jare Nabi aku mek sampean pasangan surgawi lah kok iso piye swarga mu diisi wong loro siji wong syukur aku untuk kowe syukurku jare sing wedok langsung jawab iya aku sing sabar
Jadi pas makan malam saya wedok langsung nangkep. Iya, aku kebagian sabar. Iku pasangan paling terkenal di Medina. Jadi jarang orang suami istriku berduet syukur dan sabar. Tapi enggak pegatan karena tadi iku ditunggoni Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tentu keadaan itu tidak akan terulang karena wis ra ono Kanjeng Nabi. Aku yakin bojone Rukun itu ora sabar, emosi. Sabar itu kan masih baik. Paham gitu. Terus mbon daripada resiko nak dengope was aluka minal khairi ma sa'alaka abduka wa rasuluka Muhammad wa astaizuka mimma sta'adza minhu abduka wa rasuluka Muhammad. Iki nak sampean gak ben resiko donga nggih niki. Nggih rada dawa tapi ra resiko. Wa salulan nyuwun ingsun ka ing panjenengan ing perkara. Qadai ta kang mutusna panjenengan limaring ingsun min amrin sanging perkara apa wae. Wa sa'alulan nyuwun ingsun ka ing panjenengan ing perkara qadai ta kang wis mutus panjenengan limaring ingsun min amrin sanging perkara apa wae. Antat ala ento damel panjenengan akibatahu ing akibate amr. Jenengan damel rusdan ing dadi apik. Bi rahmatika kelawan rahmate panjenengan ya arhamar rahimin zat sing welas zat sing welas. Niki hadis diriwayatkan Imam Tirmidzi sing dikutip ya dados termasuk teng Al-Kutubus Sittah nggih teng kitab-kitab hadis sing muktamad mergi niki riwayat Tirmidzi. Dan kula nyuwun Gusti segala sesuatu yang telah engkau takdirkan akibatnya niku sae. Nggih sekalipun maksiat. Meskipun kita tidak ingin maksiat sekalipun maksiat. Banyak tuh wali-wali besar sing mantan tiang injeng cawe dok ceblok jadi wali. Kita tidak pernah tahu jalur jadi wali kita karena apa. Sama tak ceritani yang di hadis Sahih. Saya fair ya kalau yang di hadis Sahih saya sebut hadis Sahih, kalau cerita para wali tak cerita para wali itu di kitab. Ini yang di hadis Sahih. Ini ceritanya Rasulullah tentang hadis Sahih, tentang Bukhari, tentang Muslim, di semua ala hadis susihah ada. Ada 3 orang Bani Israel yang pas jalan-jalan walhasil terus pas ono udan deres gitu terus ndelik ning guwa. Di zaman ning Arab tuh kota Palestina kata guwa. Bareng tenggene guwa niku ndelalah ketungkep watu niku ujug-ujug gludung nutupi mulut apa guwa. Pokoknya 3 orang ini tidak bisa keluar. Ini mboten guyon niki kula hadis Sahih. Tapi rasa praktekno pokoke iki riwayat aja mbok praktekno. Senengane kok pikiran praktekno. Yang satu itu dongo, mulane sing tentang wasilah. Sama ndak usah terprovokasi. Misalnya ciri khas madzhab Wahabi itu anti wasilah, ndak usah terprovokasi begitu. Ulama Wahabi yang alim juga ngakui wasilah. Kamu jangan menghadapi yang awam. Ning dinggon wong awammu ora terpelajar. Mulane kula sering, saya debat dengan Ben Bas sama Utsaimin lebih siap ketimbang debat Wahabi yang napa awam. Karena sama-sama punya memori hafalan apa hadis. Akhirnya yang satu ini berwasilah, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai bapak ibu saya, mengalahkan anak-anak saya. Ketika saya kerja adol kayu, mengke kula tumbasno roti, kula ngepoh susune wedhus. Niku semua anak-anak saya tak biarin, kecuali bapak ibu saya setelah minum, setelah makan. Karena kalau anak-anak saya makan dulu takut orang tua saya tidak makan. Jika itu engkau ridhani, fafaris anna furjatan. Terus fan fatahat, terus walhasil batu itu mulai menggeser, tapi tetap tidak bisa keluar. Terus yang kedua, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini pernah jadi orang kaya, punya buruh. Buruh itu punya opah 1 sapi atau onta lah, nanti orang Arab ontong. Bareng wae tak opah no, niku buruh kula nu minggat kula ora roh rimbane teng pundi. Walhasil onta nu terus kula rumat. Duwe anak pirang-pirang nganti ratusan. Pas buruh kula teko, takok ndi opahku. Iku lho. Anakoh waroiha iku unta sing sakmunake iku am kabeh. Sampai buruhe muni ngene atas tajubike ngenyek aku opahku unta sitok kok. Saiki dadi pirang-pirang puluhan. Lah iya kok anake unta sing jatah opah iku pek kabeh. Lah lucune tiyang niku kula ora disisakno blas. Oh dasar buruh elek. Dadi unta sitok mana akeh. Dintana kabeh. Iya. Wama afqolana sayan, maksudnya kalau di baru blas gak dibagi padahal posisi dia buruh kan dan rumah tonton sendiri kan minggat. Lah sing ketiga iki rodok jorok.
Sing ketiga dungane lucu, ya Allah engkau sangat tahu bahwa saya ini mencintai sepupu saya, bintu Ammi, anaknya paman saya, sepupu saya. Kata mereka apa? Misanan apa? Ini misanan di sepupu. Niku kula godho kula rayu ora tau kasil, sampai ana masa paceklik. Masa paceklik tak godho mboten kasil, akhire ndekne duwe syarat kan ngekeki 100 dinar. Jadi gelem dikeloni, gelem disetubuhi nak ngekeki 100 dinar. Saking musim paceklik akhirnya misanan kula niku purun. Wa innaha min ahabbin nisa ilayya, itu sangat saya cintai. Tapi ketika kula pun badhe napa ape darani jima ya zina. Mpun badhe bersetubuh, cawe wedok muni ngene, ittaqillah wala taftakhil khatam illa bil haq. Kowe mbok yo wedi pangeran. Kowe ora berhak mensetubuhi saya. Terus kula mboten sida. Nak pancen mboten sida niku krana wedi jenengan, fafarij ana furjatan, terus longgar. Dadi kadang dadi wali ku baru kaya ra sida. Lha maksud kula cerita. Dadi ora mesti wali kok dalail kok ibadah suwi mboten. Bangke kok ra sida iku sudah dadi ini hadis sahih, tapi ra sida lho syarat berat. Kowe coba praktekno mergo syaratnya apa kan? Ra sida. Lah niku wali Fudel bin Iyad dadine wali ya lucu. Dekne jek enom senengane hobine menek wit terus delok wong adus. Suatu saat ceblok. Ceblok terus amen ke krungu ayat ya alamu khainatal ayuni wa ma tukhfis sudur. Amen terngiang akhire dekne wiridan meguru dadi wali gede. Sapa sing ora kenal Fudel bin Iyad? Dadi kita ora roh. Ya kadang yo kita nglakoni taat dadekno ujub, dadekno takabur. Ana wong nglakoni maksiat dadekno tawadhu. Padha ora ro. Mulane nyuwun pangeran segala sesuatu yang kau putuskan tetap akhirnya baik. Masyhur kan tengene hikam makalah niku. Maksiatun aujabat dzillan wa kisaron khairun min taatin aujabat izzan wastikbar. Maksiat sing dadekno tawadhu, dadekno kowe mbek wong sungkan, mbek wong tawadhu, mergo ngrasa ora suci, ngrasa ora bener, iku luwih apik timbang taat tapi dadekno sombong. Kowe iki bengi tahajud terus ngambek wong nyepelekno, mergo kono ora tahajud. Kowe dalail wong amen mangan ae kaya kebun, mergo kowe seneng napa dalail. Sementara sing ora tau poso mbek wong poso Mulai kalau nate cerita, kalau pernah diundang sekumpulan kiai kumpulan ngundang kulo, kiai buatan pidato tapi ke acara ngaji. Tangkal kulo, Gus coba nih kiai paling gede, coba kiai paling gede diswani wong ayu, gak dibuju, nak dibuju kayak foto sasa apa mayo. Lah kok sakit ke, orang loro piye? Wong ayu nih kena khitab, delok wajah wong alim ku ibadah. Lah kowe kena aturan delok wong ayu iku dosa, iku larang-larane. Jadi kono delok kowe ibadah, kowe delok dekne dosa. Lah iku repot. Ya, tapi kan takok hukum, justru takok hukum itu godaan karena berarti seneng kowe. Lah nek ning dalan-dalan kan yakin kowe ora gaul ora seneng aman malah. Ya iku pangeran jan senengane nguji orang tuh begitu. Jadi kita ora tau roh, kadang orang menjadi baik. Lah kaya Sayyidina Umar tuh hidayat barokah pengen nguwek Quran malah. Dekne iku ape mateni Kanjeng Nabi Muhammad. Ketemu ning dalan dinyek mbek kancane lha apa ke mateni Muhammad. Muhammad itu wong liya. Mateni dhisik dulurem. Jenenge ke Fatimah san. Dulurem sing wis dirabi Khobab iku dekne wis iman mbek Muhammad. Lha apa mateni wong? Mateni ae adik. Marani adike, lha adike pas ngaji Quran mbek sing lanang. Lha sing diwaca iku Toha ma anzalna 'alaikal Qur'ana wa litasqa. Dekne mulai haru. Bareng badhe direbut adike mboten angsal nganti gelut. Mergo anak-anak sun ku najis ora berhak nyekel iki. Akhirnya Umar dikon adus ya kok nurut. Mletene ngono kok adus nurut. Kon wudu padahal niate nguwek-nguwek. Bareng diwaca nangis terus dadi napa? Iman. Sepodo ra roe. Sunan Kalijaga kenal Sunan Bonang liwat Garong, begal. Wong roh kabeh cara tareh. Tapi sebabnya dadi wali mergo dekne begal Sunan apa? Bonang. Dadi sebab dadi santrine dadi wali ini. Ini padha ra roe. Kadang kita wakaf ning masjid, bareng ngrasa urun paling akeh, ngrasa paling berak dadi imam. Berak paling ngatur wong. Jare wakaf, saiki paling gak ikhlas nek dipimpin wong. Iku jenenge taat tapi mari sombong.
Mana kulon sering pesen tengah anak kulon tuh saya sering tak pesen nih nanti kalau sama orang pernah ngaji bapak kalau ditektir kenal ya kenal kalau ndak ya sudah kayak ndak ada bapak ya pak. Nanti kalau anak kulon tuh saya sampai kelas tunggal ini kalau biasa tak ganti terasi biamba belanja biamba. Karena kalau tradisi guys sekali jadi neng jadi gus itu biasanya gitu kayak berhak menguasai santri itu repot. Jadi jangan-jangan nanti punya tradisi menguasai itu tidak baik dalam hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kiai itu bingung, kenapa jadi bener. Kecuali sing ra kepen bener ora usah bingung nek mati ae wong ra mikir kena dinut ning. Tapi kita ini memang tahu betul kita sebagai hamba kita ora tahu roh. Apa sing nengko akibate dadi napa apik. Dadi wae ana wong maksiat tapi dadine apik kados Umar, kados wau sing apik ngeloni misanane ora sih. Kita tidak pernah tahu. Ya ana sing sangka taat malah dadi sombong. Ini cara bahasa agamane ujub napa? Ujub niku masyhur cerita tentang Ihya diulang-ulang oleh semua ulama. Kula nate cerita tentang ngaji niki, tapi ini jelas ada di kitab Ihya, di semua kitab sing critani wonten. Nabi Isa itu jalan-jalan ambek kaum Hawari. Hawari itu orang spesialnya Nabi Isa berdua. Kaum Hawari kan jumlahnya 12 tapi ini pas berdua Isa Hawari jejer. Jadi kata sekolah misalnya melaku ruhin jejer. Tapi kaum Hawari rano sing kriting kan angel nyontono gitu. Kula niku ya ora ro sirine apa kena apa Nabi ora ono sing napa kriting. Kula niku ora ro sirine. Tapi ngombal mirip kriting kan sing ngono berdua jejer. Terus wonten tiang bajingan saking Bani Israel itu 40 tahun itu saurip-uripe dadi begal. 40 tahun dalam cerita Ihya ini. Dia spontan melihat Nabi Isa dalam kaum Hawari itu tidak kuat. Langsung ingin melaku jejer. Akhirnya bertiga jejer. Tapi fasdaro nafsahu terus dia nyepelekno awak, ya Allah kula nu tiyang nakal kok jejer tiyang soleh. Akhirnya mundur. Kaum Hawari, orang Hawari ini perasaan hatinya itu risih, ya Allah kula tiang saya kok jejer bajingan. Akhirnya melakukannya dicepetno, menghindar. Saat itu juga Allah maringi wahyu teng Isa karena wahyu zaman itu belum terputus. Ya Isa lias ta'nifa al-amala, kalau japal teke lias ta'nifa al-amala, supaya dua orang ini setar dari nol. Hadza ahbattu hasanati wa hadza ahbattu sayyiati. Ini semua kebahagiaannya tak hapus karena ujub. Ini semua kejelekannya tak hapus karena ikhtikar li nafsi, karena merasa rendah hati. Lah saiki bendo-gendola jejer kiai iku ya bangga, lha iku serade ati iku. Paham ya? Lah tapi padha sing saleh ora gendho ya ora siap, padha rade atine. Lha iku musibah ning napa? Musibah. Gendho jejer kiai kok beda, kudune ora usah jejer. Paham ya? Mane roken ambek aku ora gelem jejer. Lah tapi kula ora gelem jejer, kula kok ngamalku dihapus. Akhirnya kula maksa jejer, ya repot. Jadi kan repot. Tapi itu nyata ya, memang dalam kehidupan nyata itu begitu ya. Jadi penyakitnya wong bener mesti ujub. Loh kados pejabat negara saja itu kan kelihatan sekali. Uang anggaran itu milik negara, juga subsidi dari rakyat pajak. Ngono ketika memberi ke rakyat seakan-akan dia yang berjasa. Itu kan lucu. Jadi presiden digaji, jadi menteri digaji. Setiap melakukan heroik koyo odek niku pahlawan. Wong digaji kok pahlawan apa yang tugasnya? Heroik tenan ya jane kiai sing rapati hoki-hoki niku koyo Pak Mustafa ini penyuluh PNS mau udah. Mau curhat be kula dadi kiai suwi ora dilebokno penyuluh dadi PNS. Oh kiai elek ya bro. Aku saya kiai suwe alim ora kepikiran. Ndak ujub itu memang penyakit betul. Kalau merasakan itu di pejabat. Wis tugasillah aku nak ngelakoni seakan-akan iya. Ujub itu penyakitnya wong bener. Mulane kula nu pesan guys, sing biasa ibadah berlebihan biasa mawon. Anggere mulai mari ujub niku harus dihentikan. Kula nu angger tahajud ngoten niki. Angger badhe donga ngoten gara-gara koyo dongaku sawane mandi cah bar tahajud wis ra sida. Zaman kula dereng tahajud nggih pun tok nikmat Gusti mun mboten sida biasa mawon.
Jadi dengan kula nggih ngoten, ya Allah, zaman kula dereng saged donga nggih pun angsal nikmat. Zaman kula ora ngalim nggih pun nikmat, Gusti pun nyekseni mawon nek jenengan rahmate jembar pun bar nih pun gak sida donga. Ya karena itu tadi, kadang kita ini sebagai manusia gampang kepleset. Bar istighfar ping 1000, bar maca la ilaha illallah ping 1000 terus ngrasa berhak dongane kudu mustajab. Kok muni kudu kowe iku sapa? Paham ya? Itu repot pancen. Ya, tapi nek kowe ndonga nambahi kemawulane pangeran Gusti kula ni abdun dhaif sagete namung nyuwun. Ya ora usah eling-eling salatem, masih pas ora pas ibadah nak podo njaluk wae. Mergo kita disembadani ra krana ngamal tapi krana jembare rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu mang mulane daripada ndak tahu persis inti kersane Allah nggih wa as'aluka ma qadaita li min amrin antaj'ala akibatahu rusdan. Kita ora tau roh. Nggih gampang cerita tentang Wali Songo niku paling gampang. Yang Sunan Kalijaga kenali Sunan Bonang lewat begal tapi dadi sebabe wali. Sing Siti Jenar kenale lewat adu ilmu, adu tasawuf. Dadi musuhe wali ya serara. Wis pangeran kersane ngoten. Kowe kenal kiai derekno bareng kiai entuk dhuwit, nak pengajian entuk dhuwit. Dal kowe penderek, dadine ki hasud. Kok enak dadi kiai entuk dhuwit ning ndi dikai mangan. Karena kita ora roh. Padahal niate derekne kiai khidmah, suwe umat hasute umat drengki. Ini sing roh apa? Nah, kula nu radio penderek permanen iku nak kesuwen ya umat drengki ini niku. Ya repot. Untung kalau rapati payu pidato, tadi ora gelem barang dan